sinutru lir bangun sapeting lebu gegono munyo gumaluduk keter pateran dedet Irawati ngakak gugur agraning arga mubal angkara murka hanlikung jatining kautaman mingerke bating manungsa sanggon-gon muhung darta pati hambentusi Koten prayitna semurire ikam balik titiyani kandayani Trisanya Purnama Trisanya Purnama siji kilar-kilar tengahing latar nilang lintang Bima Sekti Handra ingkang puspitorum kasiliring samira nomri sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning triya Begegegugegugeg sadulita Hanuman nek kula gagas wiwit titi mangsa niki
anggen kula nyuraos kawontenaning jagat. Anggen kula dados pamonging satriya ingkang ngambek saduwing budi. Anggen kula ngemong trah saptawarga ugi ngantos dinten menika rina sewu aya ing pambudi anggen kula ngraosaken dhateng kawontenan. Mila persajan kemawon sampun sawetawis wanci anggen kula kepengin sapejagong kalih ndika Ndara Anoman. Aduh, inggih. Sang Hyang Ismaya ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami. Kinten kula mobah musi ing jagat menika tartamtu wonten sambung rapetipun kalian lenggahipun Sang Hyang Bathara Ismaya wonten ing bumi menika, Kyai. Inggih. Reh ning kawontenan iki saya panas. Kahanan saya remuk bubuk dadi rempon mongko. Pandhawa yen kula rasak-rasake mboten tanggap kalih kahanan iki malah ketoke Pandhawa niku melu kesempyok ngaradan. Pandhawa ketoke niki kaya lali dhateng kasatriyane kang sejati. Aduh, Kyai. Mongko Anoman pinardawa panjang yuswa kula wiwit jaman Ramayana rumiyin ngantos inggih titi mangsa menika Sang Pukulun Bathara Rama Gusti Ayu Rekyan Sinta menapa dene Sang Lesmana Widadda sampun murut kasidan jati parandene kula taksih dereng dipun keparengaken wangsul dhateng jagat kayangan. Kacarios dawing dewa bilih gesanging Anoman menika wonten ing jaman Mahabharata sakmangke tan probeda kalian Sang Hyang Bathara Ismaya. Tanah sanes kejawi namung ubiring jengkaripun Sang Pukulun Bathara Wisnu ingkang ing titi mangsa menika sampun manunggil malih wonten ing Mercapada salira Nalindring Darawati Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Inggih. Leres bener niku. Dumadine Semar Anoman napa dene saliraning Ratu Ndarawati niku kaya dene telu-telune ngatunggal ingkang tinanggenah ngreksa katentremaning donya niki. Kula eling Bathara Wisnu tinitah wonten ing Mercapada niku sepisanan wiwit jaman Medangpura. Wiwit jaman Medangpura. Inggih ingkang minastan Gunung Slamet ingkang angka kalih nalika Bathara Wisnu ngruwat utawi Murwakala. Ingkang angka 3 Bathara Wisnu dadi bocah bajang angon banteng. Sing angka 50 Bathara Wisnu dadi Brahmana Kestu nglungsur kraton Medang Kamulan kalih. Ingkang angka gangsal Bathara Wisnu nitis dhateng Prabu Pakukuwan Purwacarita kalih jejuluk Prabu Sri Mahapunggung inggih Prabu Kano.
nitis malih ingkang angka 6 inggih menika wonten ing tanah Hindustan. Dados Brahmana Wimanawatara. Salajengipun wonten medhang kamulan sekawan gumanti keprabaning Prabu Palindriya. Saterusipun tapa wonten ing Gunung Candrageni. Laminipun 2 taun. Nalika semanten disraya kalih dewa supaya mateni Prabu Watu Gunung. Lajeng dadi ratu malih wonten ing medhang kamulan sekawan jejuluk Prabu Wisnupati. Niku dereng purna darmane katitik sasampunipun wangsul dhateng kahyangan nitis malih. Nitis dhateng Nalendra Mahespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Tumunten nitis dumateng Sang Rama Regawa inggih Sang Rama Badra. Lah, reh ning jaman Ramayana sampun mengker mongko nyatanipun saged nyisas angkara murkanipun Nalendra julik Prabu Dasamuka inggih Prabu Rahwana. Sang Bathara Rama lestantun garwa Dewi Sinta nanging pinundhut wangsul dhateng kahyangan dening para dewa. Namung kewala reh ning nyatanipun donya menika tasih horeg lan geger. Bathara Wisnu dipun andhapaken malih wonten ing Mercapada salira Nalendra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna inggih Sang Prabu Narayana. Inggih Kyai. Nanging nyatanipun kenging menapa sasampunipun Sang Hyang Bathara Wisnu manitis manunggil kaliyan para Nalendra ingkang ajiwa Brahmana. Nyatanipun donya menika tasih horeg labet saking agenging angkara murka Kyai. Pancen nek perkara niku mila nganti dina niki kula kepengin ketemu kalih Ndika merga saka bingunging raos kula nyawang kahanan iki. Sakniki pun arang-arang pangarsaning para kawula sing ambek berbudi bawa leksana. Akeh-akeh mung seneng golek wibawa nanging sejatine ora duweni kawibawan. Pinter guneman ning tanpa kanyaten kawulane namung kinarya ancik-ancik anggone golek kamulyan. Para ratu niku padha lali yen to kudu ngayomi dhateng para kawulane kabeh. Nadyan padha dadi penggedhe nanging jiwane cilik. Mila tumindake ngungkuli wong sudra kawicaksananipun boten diasah landhep, kurang lantip panggraitane boten tanggap dhateng obah-obahing kawontenan. Mila nggih kaya ngeten iki dadine.
Nayaka negara padha dadi jajalaknat punggawane ndak nduk kaya wong ora niat senopatine akeh sing tumindak keparat ratune elaelu kaya ora duwe adeg-adeg sing kuat jomplang trajuning adil lakune ngukum pun menceng saka adeg-adeg ban cindhe ban siladan marmokeh sing padha dadi korban rusak ing pengadilan. Doranoman nek pun kaya ngeten iki cobi kula tak takon sing mang pikir napa? Aduh Kyai sawetawis wanci anggen kula ugi kepengin sowan wonten ing Klampe Sireng tanah sanes labet kabeta saking nata ling manah kula. Anggen kula mulat kadang-kadang kula para brata Pandhawa dene sampun sawetawis wanci teka malah manunggal kalian punjer-punjering angkara murka ingkang mapan wonten negari Ngastina Kyai. Anoman malumpat sampun Rateng witing naga sari mulat mangandhap katingal mulat mangandhap katingal wanut yayu kurwageng kang iko kaeksi kang iko kaeksi Hanuman kula Kyai yen ngono tanceping rasa ndika niku kalih Semar upama gese omong sethithik kula niki gumun setahun jembleng serendeng iki mengke ajeng enten lelakon napa janur gunung kadingaren Pandhawa kumpul kalih Kurawa kok boten taren kalih Semar. Mila saking menika Kyai menawi wonten keparing galih kula badhe naliti perkawis menika. Mangke kula badhe matur wonten ngersa ndika Kyai Badranaya. Nggih. Mangawat-awati langkung rumiyin kula kepengin ndelok donya niki badhe wonten napa.
yaksa kara rupa riseden sedeng narendra yaksa alaku kamawaling ingkang Mawahyut sang Yaksendra kara rupa mangases kadiyangin pangsempal kaprapal sela-sela kaplesat sato luma yo mangungsi kagiat kagodha kang jaga-jaga umi Tokok najan negara Ngalengka wis kepungkur rada Dasamuka ragane wis gyapuk ning nyatane ana ing alam kasuwargan jati iki aku isih tetep bisa ngratoni jagat iki kok pripun swarga iki kasuwargan jati iki papan kanggo mukti selawase klentu niku senes swarga ning sampean niku mencok kayu gedhe aben malem Jemuah Kliwon kutuki nguwong mangsane pek isih cedhak karo wong ayu-ayu njut swarga isih jangkep kabeh kawulaku parekanku Nayaka prajaku saka negara Ngalengka mbiyen saiki isih wutuh ana kene kok nggih ning niku kabeh dadi sukma sasar melu demit niki kabeh undu-unduane sampeyan rina wengi sing diamu-amu mung goleki titi sing Betari Sri Widawati ning napa
Omong kula riyin mung mlebu kuping tengen metu kuping kiwa nuwun sewu. Kula mboten ajeng nuturi wong sampeyan niku ratu. Nggih. Nggih kaya ngeten iki. Wong urip nek mboten nengenke panembah nggih kaya ngoten niku dadine. Negara Ngalengka mbiyen sak perangan gedhe ngedoi kalih sing gawe jagat. Nadyan ketoke do manembah sak perangan ning mung rubuh-rubuh gedang netepi kelumrahan. Ora tandes bebles saka atine. Mboten padha pana dhateng lajeng panembah mula akeh sing gampang disuwungke pamikire, dileboni pangerten-pangerten sing nyimpang saka lajeng agama. Niku. Mula paduka sinuwun sak sederek telas para kawula nayaka negari tumpes tapis tanpa tilas kula isih kaya ngeten. Ora ning lakon patinit takok bilung. Meneng elungku ora terang. Terang-terang. Terang kok. Nah, iya. Nggih kaya ngoten niku. Undu-unduane nek wong mung padha nglumpukke bondo teng alam donya. Ditayeng sing rusak. Bondo niku ngundang maling sing bobol omah. Rumiyin paduka nate dipun paringi dawuh kalih mbah sampeyan sing saknikipun dadi dewa Bathara Sumali. Luwih utama nglumpukke bondo ing swarga. Mesti ora bakal rusak lan dicolong merga ing ngendi dununge bandamu ya ing kono dununge atimu. Niku ingkang eyang sing duwe Ngalengka mbiyen. Bapakne Dewi Sukesi. Iya. Jare dipek yoyok. Denggelmu malah kandi. Dewi Sukesi putrane Prabu Sumali Ngalengka. Aku gonggumun ing atase kabeh padha mati. Mapan ning alam kene teka kowe sing gawa kulit daging. Isih kesandangan balung getih. Kowe ora bisa mati, Gok. Mboten enten ceritane. Kowe iki mbok medhun to, Lung? Ngambruk bingung. Aku ya tau ngono kuwi mbiyen. Agek wiwit dok den grobiak. Kok sinden kuwi cek muni amiwiti sinden amiwiti cangkemmu kuwi. Gonge glundung amiwiti. Mudhun kokean beban. Terang-terang pun medhun terang. Niku. Dadi nek ndika meri kalih kula mboten saged merga kula pun nate crita. Nek kula kalih dulur kula Semar nika kula niki sejatine dewa sing ditandur kalian Bathara Wenang wonten ing Mercapada. Kaceke mbiyen teng ngrika nggih nate mresani Semar tumurun. Piye, Kok? Nggih. Niku adhi kula Bathara Ismaya sing angka 3 Bathara Manikmaya. Nika nggih dulur kula. Dadi kula nyilih jasad raga sing kaya ngeten iki mungkin Naryasrana.
nek jagat niki tesih enten menungsa sing watake cendhala budine nista, wateke angkara murka, togok niku mboten purun mati. Pokoke nek nganjuk tesih enten wong nanggap wayang, togok niku mboten pecah. Ah kejaba nek mung cukup ngrungokke radio, lah aku ya ndelal. Men tak seneni kok. Gara-gara jeleh ngrungokke radio kok domoh nanggap. Dadi pomo sampeyan sakniki pun mati ngeten iki ajeng nyekseni njing napa patine togok mboten badhe kelampan. Niku pakeme men mboten enten kok. Dadi upama enten piyayi ngriki njaluk lakon patine togok karo mbilung niku kula mboten saguh. Pun kula balekke mawon duwite mboten saguh. Lah nek laire pun nate nek patine togok mbilung mboten enten. Wasit anggere tesih enten padang-padang enten wong Bramara ngeten man. Togok mbilung niku tesih gesang. Sakpatiku banjur kowe saiki iso ngadep ana kene. Besok sapa sing arep mbok eloni kok? Nggih sak-sake tiyang. Watone sing kula omong niku mesti wong sing ngambeke cendhala. Wong watake elek niku sing ngomong kudu kula. Nek mboten togok kalih mbilung sing nyerateni mboten do enjuh. Lah penak niku Semar nika. Nika sing dimong mung satriya sing becik-becik utama ing pakarti tumindake ing lair ngudikardi batin ngesti Gusti niku Semar nika. Niku penak. Ning sing kula omong niku mesti wong-wong sing brengkele angel-angel kandhanane niku sing ngomong kula. Kowe kok ora wadeh, kowe kok ora jeleh. Yen jarene kowe gawene mung ngemeng wong angkara murka. Nggih mboten jeleh. Niku pun pancen dadi gawean kula. Terus sampean nimbali kula niki ajeng napa? Kok, Ndun. Rasaku tetep ngrambyang ning awang-awang, ora trima. Merga saka rusaking kawibawan. Kamulyanku ingkang kudune langgeng urip ana ing Mercapada, nanging nyatane saiki aku urip ana ing alam pati, Kok. Lho, kok mboten trima? Mongko kabeh sing kesipatan kesandangan badan wadang niku mesti mati. Nyatane kowe kesandangan badan wadak ora mati. Nek kula benten ning nek sampean mesti mati. Kudune mbiyen aku ora bisa mati merga aku duwe aji Pancasuna. Nggonku meguru marang Kakang Begawan Subali. Kowe eling. Anane sampean mati merga sampean meguru bareng ilmune pun mangserot, guru sampean mang pateni. Niku jenenge wong licik sampean. Padha ning konku. Ganku ya nek dalang niru aku. Bareng wis njoblek karo aku iki terus diaku iki ndekku. Gen kula enten. Pun diplekne pun sak nguyuhe barang. Rasaku tumlawung merga kawula kuntek negaraku kobong. Ora liya merga pakartining Bathara Wisnu lan munyuk putih Anoman. Mula kok pripun? Titi mangsa iki ning aku isih bisa nungsun kekuatan. Bakal tak gunakake kanggo ngrata jagat saisine iki kok. Sigra kang bala tuwingal prang sampo samyong tali lir dadet wileting kota lah sampeyan ajeng ten pundi?
Sing marahi rong dina ya ora udan. Ini ya muga-muga terang, muga-muga terang. Cara-carane wong nangis ngono kuwi wis arep ambrol luwe iki. Le ngempet wis kendhek wingi dadi abot. Ya ning kok diparingi terang. Kok nun. Mrik lampit brungkat kimpul gacah lar singo barong barengipun. Aku kepengin golek 1000 cara lan 1000 dalan. Piye carane bisa katekan sedyaku? Ngora arek kahanan iki kok. Nggih, monggo mawon. Nek sampean boten king dielekke monggo mawon ning mangke enten napa-napa ampun sambat sebut kalih kula. Mangsop narimeng kaku Sritina ning pasewakan oh Busana sutra maneka warna sepak kong puspiting udyana myang panjra kang sarwa rukma obra prabanya sumirat
Obro banyo sumirat Irate mangilat dadet yaya taranggono Urayaga ngancala suta jejagang jero bebeteng kandel sinung gapura hanyakra langit bandera rontek nareteping taritisan mawe harjaning swasana wis kasusring manca praja negari Astina Ngastinapura Kuru Janggala mong yektine nadyan negara ageng sayektine datan agung praja ingkang ayom sayekti kurang ayem ing inggil rame-rame ing ngandhap ngantu-antu besok kapan padange Dasar Sanata Prabu Jaka Pitunanggung nganuja mring para kadang sata Kurawa mila datan momo kalambek sumangah sesongaran nalika ing mangke sumilak padang hanelai madaning pura lenggahing Sang Narpati Jaka Pitana jinajaran Brahmana ingkang dadya guruning para Kurawa miwah Pandhawa yekti Brahmana saking ngawiyat nenggih ingkang peparab Begawan Lumana nyata sekti kalintang wegik waskite ngesti mumpune ngreh kanuragan jaya kawijayan tosing balung miwah kuleting kulit datang kantun Brahmaning Sukalima Begawan Druna suka bingaing manah Sang Prabu Kurupati labet para kadang brata Pandhawa wis watara lama ngempeke ya mring Brahmana kang anyar katon nenggih Sang Reksi Lumana Srinata Prabu Yudhistira riseng Bimasena Raden Arjuna miwah sanggya para kadang lenggahira Narpati Mandura nenggih Prabu Balarama akarya kagyat sutaning galih Rekyana Patih Harya Suman dadya mangkono panglocitaning Wardaya Sanata Prabu Kurupati lamun ta kababaring lisan palukon lakuning lekas lukita linuding kadung katereng kamombong
ruming mulat ruming mulat sorap sari ruming mulat sorap sari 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 kula nuwun Rama Penemban Begawan Lumana sawetawis lenggahipun para kadang-kadang kula Brata Pandhawa mapan wonten Purayagong negari Ngastina ing titi mangsa menika andadosaken suka bengeng manah ingkang tanpa upami nelakaken raket supeketing kekadangan raketing pasedherekan ing antawisipun Pandhawa miwah Kurawa Penemban. Ilahing awik namastu namasidhan. Iya anak Prabu Jaka Pitana, aku ga rumangsa bungah. Sak gunung anakan bombong ing rasaku. Merga nyatane semono bektine para putra-putra siswaku kabeh. Najan durung sawetara suwe lenggahipun bapa ana pura negara Ngastina nyatane sira putra Prabu Kurupati miwah para kadang Brata Pandhawa banget anggonira ngurmati marang lenggahipun bapa nggih. Nggih. Rama Penemban semanten kula wau labet saking anggen kula pitaya sawetahipun dhateng kawasisan sing andika Rama Penemban. Sedaya piwucal paduka dhateng para putra siswa ingkang mahanani katentremaning raos miwah labet saking panuntunipun Bapa Guru sejati ingkang badhe anjalari saya mindak kasantosaning para kadang Kurawa miwah Pandhawa Penemban. Iya syukur mangayu bagya sekedhi jumurung Bapa Durna kula wonten dawuh pangandika nggih. Semanten ugi kula nyuwun pangapunten ingkang ageng inggih labet lenggahipun Bapa Guru enggal ingkang mapan wonten negari Ngastina ing wekdal dinten menika. Ing nyatanipun Bapa Drona ugi nderek nyengkuyung. Bapa Penemban Sukalima mboten nangiwakaken dhateng pasibanipun. Oh nggih, sampun dados lenging manah pun Bapa ing Sukalima nggih. Sedaya kula namung nderek kepareng paduka nggih anak Prabu. Ing nyatanipun sedaya saged damel indak ing kawruh anggenipun sami ngudi indak ing pangerten nggih. Syukur mangayu bagya. Nuwun mangketa Yayi Prabu Puntadewa. Kula wonten pangandika ingkang ngadhawuh Koko Prabu. Kula saklangkung bingah ingkang tanpa pepindhan. Dene nyatanipun paduka kalian para kadang-kadang kula Pandhawa sami jenak kraos lenggah wonten negari Ngastina Yayi. Nggih. Labet saking nata ling manah anggen kula daya-daya anecep Purwita miwah ngangsu kawruhipun Bapa Guru ingkang lenggah wonten negari Ngastina. Koko Prabu nggih ngaturaken panuwun. Koko Prabu Mandura kula wonten pangandika ingkang dawuh Yayi Prabu. Semanten ugi raos bingah kula ugi tanpa pepindhan nadyan paduka tebih saking negari Mandura. Paduka mboten katalumpen
keparengan jampangi lekasing para kadang-kadang kula Brata Pandhawa. Yayi. Pesajan kewala praptanipun Kakang menika kula namung kepengin muningani kabar ingkang sampun sumebar pawarta ingkang sampun rata bilih negari Ngastina wonten Pendhita Tiban ingkang badhe ambabar kawruh panunggil. Mila Laning pawarta ingkang kula tampi mboten namung para Sata Kurawa kalebet kadang-kadang kula para Brata Pandhawa ugi sami rereyongan tedhak dhateng negari Ngastina kepengin ngangsu kawruhipun Brahmana kala wau. Ingkang menika Yayi, kula sakrangkung bombong lan bingah. Namung tumrapipun Kakang kula kepengin muningani gelar sakwetahipun langkung rumiyin Yayi. Ih, ngaturaken panuwun. Bapa Penemban, apa nggih Jaka Pitana? Wekdal sawetahipun kula aturaken dhateng Paduka Rama Penemban Ngawiyat. Sumangga anggen kepareng Paduka badhe amurba dhateng para siswa Paduka Pandhawa miwah Kurawa. Ngibarat ulam mungguing rampatan, sarah mungguing lautan, sumangga kepareng Paduka badhe peparing menapa kewala dhateng para putra siswa Paduka Penemban. Oh iya. Anak Prabu, luwih dhisik sira Anggir Jaka Pitana bakal mundhut apa marang pun bapa. Aja ndatak wigih ringa-ringa, ora-orane yen to pun bapa selak kawruh apa ingkang bakal mbok suwunake katrangan marang pun bapa Ngawiyat, Nggir. Penemban tumrap Jaka Pitana namung kados pundi margining kamulyan miwah kajen kineringan gesang kula wonten ing Mercapada menika serananipun menapa Penemban? Yen kuwi gampang tinemune. Seranane golek marganing kamulyan lan kajen kineringaning wong urip ana ing alam padang iki wis tinulis ana ing piwulang tri prakara yaiku wirya, harta lan wasis. Liripun wirya kuwi pangkat, harta kuwi barang darbe, winasis kuwi tegese kepinteran. Kajen kineringaning wong urip ana ing Janaloka kuwi yen bisa telu-telune kudu kecakup. Saora-orane salah siji yen ora derajat ya pangkat, duwe bondo donya utawa darbe kepinteran. Wong urip tanpa katelune pisan iku bebasan aji godhong jati ageng, nanging ingkang baku ingkang luwih utama yaiku kelakuan becik. Najan pangkat, derajat, pinter lan sugih brana harta, yen to kelakuane ora becik ora bakal darbe wenang kinajinaning sesama. Mula wirya, harta, wasis mau kudu tinutup nganggo kelakuan ya tindak utama, munamuni solah tingkah lan solah bawa ing saben dina. Lho niki ngaturaken panuwun Penemban. Anak Prabu Yudhistira kepengin mundhut apa marang pun bapa? Kula nuwun inggih Rama Penemban, menapa ingkang sinebat sandanganing raga lan menapa ingkang sinebat sandanganing jiwa Penemban? Nggih, Puntadewa. Manut pun bapa sandanganing raga iku dudu brana picis, dudu busana ingkang endah, nanging solah bawa tindak tanduk munamuni saben dina ingkang kanggo srana prahayuning urip bebrayan ana ing alam padang iki. Wondene sandanganing jiwa iku cipta rasa, budi lan karsa. Tak baleni sepisan maneh, sandanganing jiwa iku cipta rasa, budi kelawan karsa. Liripun kados pundi Penemban? Cipta iku ingkang nampa samubarang, wondene rasa iku ingkang nimbang samubarang,
Budi ku sing ngleremake samubarang, wondene karsa kuwi sing nindakake samubarang. Kuwi sandanganing jiwa Puntadewa. Ngaturaken agenging panuwun penemban.